sakabeng para tamtama. Siaga marsa. Nestya sanjata lumaksana magita-gita. Tatya! Tatya! Tatya!
sing kandhano. Maju. Nah. Ngono. Apa? Lho. Ayo. Iya. Ora ngono. Oh. Didelok perjuret to. Wah, ngene iki lho. Didelok perjuret iki. Mato. Ayo terang ngene. Oh, ngadong iku kere iki kowe. Ayo, terang. Iya. Ayo maju. Ayo, ayo. Ayo suare. Ayo kowe. Aja mung siji. Ae. Dimusuhi telu. Dijak kowe tok. Sing dijak kowe tok. Wani ora? Sakili iki aku dah. Mergo pecri ora apa-apa jodi. Dijak. Goblok sing hati-hati. Maju kule yo tendangane. Tetenanan yo. Iya. Kok tak kai jatah kowe. Ayo Moreno. Payu. Lah sapa? Lah bareng payu. Kowe lho. Kowe kok pinter golek bola iki lho. Angger gawa bola kok payu. Piye? Ya. Ora usah bunga kowe. Nek isih wani maju. Montong rasa pikir. Nek wani perang kowe. Semangat coy. Emon. Kowe golek duit aku tak seneng gawe. Loh. Ora barek, Bang. Kok lagi? Golek duit. Ayo. Bensin. Oh. Cek, cek.
Loh.
Inilah dia. Al-Fatah.
malah kok ancol bumi. Ayo, ganti kowe. Ayo. Wes bar kabeh sing urung kowe. Nyapa? Sauto. Aku bukan cantung. Iya. Lho. Aku bukan cantung. Iya. Aku iki. Iya kowe sauto. Aku gak iso kok. Yo, Iso ngono lho. Iso. Iso. Lah, ayo. Laku rono. Rene sauto. Laku rono rene sauto. Ayo. Hei! Ora ngono mlakune. Goblok kae. Lanang. Ayo. Lanang lah, loro. Yang pedang. Lo, pedang. yo tak terus iki. Lah, tak floating to. lah yo ngono. Yo tak floating to. Ayo, Man. Ora ngono. Ora muter ngono. Soto lurus. Des. Iya. Apa becek ora iso. Kaya dek iki lho. Aku dene lari. Iso aja muter. Saya lurus. Ayo. Pak dek iki. Nah, Bisa nembus banget iki. Nabrak amae. nah. Hei, Piye? santone ra kaya dingi. Boleh nih. Jadi gak ono. Dingi ra Ora. Halangan yo. Malah aku lho potongane. Potongane mato lho. Jos. Potongane saya. Marah. Wayo. Apa? Iki bacok karo kecompak. Wate keleng-keleng. Ngantek silo mek. Aneh alah. Ojo kerak-kerak kok. Sak urunge. Ya. Kamplo wong kudu delok. Iya tak delok kena. Lengenem samene. Heeh. Panganem samene rai kebak. Asap. Mosok peke. Alah kita ujungnya belakang. Ayo, cepat. Ais po. Iya. Acuh. Ya. Jebor ra kena tampane sembrot. Lanang pati. Iya. Ngono sing edel kulit. Kowe wis tinggal gelanggang colon kuwi. Ate kesliji. Ning papan kene. Ora semu. Mati so tangan. Lho, kepala. Ouch. Oh, boy. Oh, boy. Ayo, ojo melayu, weh.
Makan aku yang mentah. Hei, baik komando. Ayo, wani ijek podo ijek. Kembali gue bisa. Ayo, baik komando. Kiro, waneng pati musoi. Ojo sesikitan ing papan gono. Hei, parak. Hei, ho, oh, ho, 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 ra, ho, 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 udan-udanan kudu semangat ro. Ro ame tenan ro. Ning desa Windar iki ame tenan. Min. Ning desa Windar iki ana ketoprak endi min, Oh, alah trato. Kowe kok ketinggalan jaman iki kene, Ketoprak iki ketoprak Blora to. Ketoprak Pustika Budaya. Saking Blora pimpinane Bapak Padi. Oh. Ketoprak iki mau. Wit, ketoprak iki. Ketoprak Blora Tepuran pimpinane Bapak Padi Pustika Budaya. Oh. Iya, aku lah yo wis ngerti. Ning YouTube aku ngerti. Ketoprak Pustika Budaya itu wis kondang kalo-kalo. Wis mlebu harian rakyat ning Suara Merdeka. Sing wedok ya ayu-ayu.
Sing lanang yo ganteng-ganteng. Tapi ana ning elek siji ning. Sapa? Sapa tak sapa nek elek terus Kowe. Asem iki. Wong kowe ambek aku yo padha eleke. Ayo rasa kesuwen, pegaweku ora cukup kowe ambek aku tok. Genteni cah nonton kene lho, gendang taman jere. Ayo Pak Pajak lanjut.
sedang. Aku wis mengguri ora sedang. Ayo, baleni. Ora terima aku. Baleni. Bisa sedeng. Ojo mung siji ayo bareng maju
Mojopahit campur karo Malaka. Iya. Kepuntone kepiye? Kakang Wipa. Sakwise aku ngadepi Demak Abang saka Mojopahit. Waduh. Aku kalindih ing jurit. Aku ora kuwowo ngadepi lawan Demak Abang. Apa bakal cabar? Apa sing dadi panjangkaku Kakang? Urang gaurang. Yen pancen Mojopahit wis ngetokke prajurit Cakradharaku Gamangka sing dipandhegani Wirabumi marang Demak Abang. Kowe ora kowo kowe kudu nggunakake cara liya. Aku kudu nggunakake cara. Kakang Agung Dipa. Monggo nggonku perang nganggo gelar apa wae wis tak lakoni. Ning pepuntone aku ora kuwowo Kakang. Rangga-rang Kakang Dipa. adimu sing siji wis bisa ngrampungi gawe Mirut karo Adi Setyawarna sing sijine Nilam Sari kongkonen mirut marang Wirabumi. Sekadangku Nilam Sari kudu bisa milut Senopati Mojopahit Demak Abang. Apa bakal kelakon nek sekadangku kuwi milut kelawan Senopati ana Mojopahit mergo wujude bocah wadon. kowe aja songgorung nadyan to mijil pawis kae prajurit Sri Kandi Malaka kawono sedulur Yai. Yai Nilam Sari. Jauh kati percaya Nuwun sewu Kang Mas. Nilam Sari. Dadosaken bingung ing manah. Kok ngantos panjenengan menika ningali dumateng kula. Teripun kados pundi Kang? Kaget hatimu Nggih mestinipun kados ngaten. mergo pun Kakang ngersakake tekamu. Menika lho Mas. Nilam Sari. Dina iki ana ing Malaka lagi ana perang gedhe. Wonten ing Mergo perkarane modo dina iki dilungguhake minangka patih amanku bumi ana ing Mojopahit. saklajengipun Mas. Monggo runtek atine pun Kakang mergo modo kelakon dadi patih ana ing Mojopahit. Dina iki pun Kakang duweni mungsuh bebuyutan. Musuh bebuyutan. Lan pun Kakang njaluk tulung lawan Nilam Sari. Adep ana Senopati saka Mojopahit. Nanging sing tak jaluk lancipe pusaka kuwi ora kena kanggo nggunakake peperangan. Lan depe pedang uga ora kena kanggo nggunakake peperangan. Nanging Lah lajeng kados pundi Kang? ayune pasuryanmu gunakake nggonmu ngadepi Senopati Mojopahit. Maaf. Nilam Kados. ngerti sing dikarepke Kakang Inggih, sak mangke kula mangertos. yen pancen kowe ngerti Kakang musuh blengket Mojopahit yen kowe tumandang Kula menika tak tumandang.
Majapahit. Lah apa? Mula nek pancen kowe tresna kawan pun Kakang tulus lair lan batinmu. Sengkuyungan apa sing dadi karepe pun Kakang? Kula menika badhe nyengkuyung napa ingkang dados pikajengan panjenengan. Menawi kados ngaten nuwun tambah ingkang Gusti. Tawa-tawa tisu tonggur ya. Ya, Bapak.